Syukur alhamdulillah sawise Siti Anjar pondok pesantren ananing Ampel Dantar sing langsung dipimpin kelawan Kanjeng Rama Sunan Ampel ngerasa kenang seneng kelawan bunga sesampun matur kesuwun nok cantik nok cantik nok cantik nok cantik matur sawise Siti Anjar ananing pesantren kaya-kaya nih gede gunung gede atina Siti Anjar bisa mondok bisa nuntut ilmu kelawan apa kang dadi cita-cita direne ngisun semoga bakal kelaksana lan bisa mulih anana nok cantik dewe bapak tanto nok nunung Jepang dewe moga-moga isun bakal mulih ananing panggonan bisa dadi wanoja kang dadi suliastining warni bisa nuntun kelawan sebabaturaneng direneng isun moga-moga segala cita-cita apa kang dipin kelawan direneng isun tentunya bakal kelaksana aja lali masalawase senajana Siti Anjar adoh kelawan karo sedulur uga Sudarma wong tua tapi ning
lingkungan pesantren wis dianggap kaya sedulur lan babaturaning Dewi Siti Anjar ning waktu kieu. Mas Udin sareng kaki sing paling cantik dhewe eman sayang saumure. Tapi rasa rindu lan rasa kangen pastine selalu menyelimuti Siti Anjar. Pengen gogontuon kelawan wong tua, kelawan kanjeng ibu uga kanjeng Rama sing ana ning panggonan. Minangka ponakane Mama Dalang Haji Rusdi sing duwe kedungan nang dhewe nokipun emanan sayang. Sareng Papa Yasep minangka Papa Enopion dhewe minangka Sakirawa dalem sareng Mama Haji Surya sareng Mimi Haja Iya sing melo bener Mama Haji Surya Mimi Haja Iya gimana sayang. Mimi enok Leni Mama enok Liai Kedik sareng no kasih sing duwe lemah ireng juti nyuwet kantun kacung hilal kacung niko Kedik layangan aja lali salawase. Baru maluku ditanduli ada pawang keman balik pasangan balik pasangan. Alhamdulillah. Kosi ragem ya Kang, masih kompak. Senajana jagate wis sore. Anu ne make dereng rongokak neki. Kuping sebelah kanan rongok kena sebelah kene. Kuping sing sebelah kene ngrongok kenang sebelah kene. Tapi ora mantak dadi masalah. Pripun Pak? Singana ning Singapura, Papa Enopi singana ning Singapura. Tobat durung nembang-nembang acan wis disaweri ya mah. Suwun Papa Enopi, Kang ana senggol saking Mamae Tanto jaluk lagune je anak dewa. Mangga Mamane Tanto serombongan kanggo singana ning Singapura, singana ning Taiwan, singana ning Hong Kong, pahlawan devisa panitia Mama Enopi singana ning Singapura, Mama Enopi singana ning Singapura. Ayo dicomponi Mama Enopi singana ning Singapura. Iya, serombongan nun Mama Kunci ya, Bapak Kunci sareng Ibu Kunci, moga sukses. Iya, Bapak Kunci sareng Ibu Kunci, Mama Kunci sareng Ibu Kunci, semoga sehat selalu Mama Kunci. Mama Kunci, masih kanggo Mama Kunci, Mama Kunci, Bapak Tanto, Mama Kunci, Mama Kunci, Ibu Kunci pun di Pak, Ibu Kunci, Mama Amel, Mama Amel, Bapak Kunci, Mama Amel, Bapak Kunci, Bapak Kunci, Mama Amel, Bapak Tanto.
tembus pandang kaya kaca, landep kaya mata dewa, lirikan si anak dewa, wong lima pasti kegawa. Oh oh oh, nok dea, kanggo nok dea, nok dea, nok dea, nok dea, nok dea, kanggo nok dea, nok dea, nok dea, nok dea. Langka wadon teguh alot, wong demen pasti beli nyokot. Mama tanto paling sayang, mama tanto paling eman. Oh oh oh. Mama jelita, nok jelita, nok jelita. Kanggo nok jelita, wong temulawa, wong temulawa, wong temulawa. Kanggo wong temulawa, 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 bapak tanto. Gangguin anak dewa, kula sampai kegoda. Papa nenopi sayang, papa tanto, papa tanto sing eman, papa tanto. Mama nopi, mama nopi, mama nopi, mama nopi. Kakang ganteng sejagat, mimi nopi, sesambat beli kuat, mimi nopi. Katon baening mata, mimi nopi, mimi nopi, anak dewa, mimi nopi. Langka wadon teguh alot, wong demen mimine suci, mimi suci paling eman, mimi suci paling sayang. Oh oh oh, mimi suci paling sayang, mimi suci, mimi suci, mimi suci, mimi suci, mimi suci. Dilanjut kanggo mimi suci, mimi suci wong temulawa. Nok mumu, nok nunu, nok nunu, nok nunu, bos hongkong, nok nunu, bos hongkong, nok nunu, bos hongkong, nok nunu, nok nunu, bos hongkong. Gangguin anak dewa, mamane amel sayang, mamai amel, mamane amel sayang, mamane amel sing eman, topan, mamai amel. Kakang ganteng sejagat, mamai tanto, mamane tanto sing eman, mamai tanto. Katon baening mata, wong temulawa. Angguin si anak dewa, wong temulawa. Tembus pandang wong temulawa, landep kaya mata dewa, wong temulawa sing eman, bapane tanto paling sayang. Oh oh oh, bapak tanto paling sayang. Ditok na bapak tanto. Siapa ang? No? Yumini. Ya Yusumini, ya Yusumini, ya Yusumini, ya Yusumini, ya Yusumini, ya Yusumini sing eman, ya Yusumini sing borang, ya Yusumini sing sayang, ya Yusumini sing eman. Oh oh oh, nok nunu, aduh sayang, nok nunu, nok nunu, nok nunu, bos hongkong, nok nunu,
Bos Nunu nok Nunu bos Hongkong nggih suwun nok Nunu iya kesuwun iya engko ya ang iya engko ana maning tenang kin lakone jalan maning kok iya kokin lakon dikit ya ang kok jalan maning jalan non iya Bapak RT nih iya tenang Bapak RT iya Bapak tinnya ompong iya tenang Bapak panitia tenang Bapak panitia ku sing duwe hajat Kang Mas nggih Masya Allah lawas jamane nuntut ilmu sabda guru ning Rama Guru Sunan Ampel bawa rasa jagat kaya segodong kelor sempit bawane iki metu sing tempat panggonan jembar dirasakaken apa maning lawis anyawang ana suwijining wanoja ning hadepan doa yuk kula Kang Mas apunten bilih setakane ingsun kaya bok menawang ganggu dening ketenangan sampean boten Kang Mas malah sebalike kayane isun ana bature ana sing bisa ngejak ngobrol Kang Mas dadi ora keberatan setakane ingsun konon tentune sebenarnya sing mau ingsun pengen takon toh kenang apa wong wadon dewekan geglendengan kaya wong edan kurang setan apakah diusir ning laki neta Ji sampean mah aja ngomongnya mengkonon ya pokat arane cuman praduga boten Kang Mas kula jade dewek mah anak pondokan kini Kang Mas oh jadi anak pesantren kon anak sing pesantren cuman kayane isun ki rasa sumub rasa jenuh ananing pondok pesantren apa molane kula metu ananing pesantren pengen ngibur diri Kang Mas jadi lagi ngelipur ning pikiran nggih leres bagja temen kabaran ingsun uga lagi ngganti angin lumaku dewekan kabaran ketemu kelawan saliramu lamun ora keberatan isun pengen kenal kelawan saliramu tadi sampean pengen kenal isun pengen kenal tepangaken kula Kang Mas kula Sapa? Siti Anjar Siti Anjar apa Siti Ajar Siti Ajar Siti Ajar nggih Kang Mas Jaka Samudra aran ingsun udah disampean Kang Mas Jaka Samudra Jaka Samudra Kang Mas isun berhubung panitia Jadi Bapak wis ditonggoni panitia kono. mangga iya Ya, wis ditunggono. mangga. Mangga panitia pun Ayo, apa panitia. Pak munggah maning pengen lagunya apa Lagunya apa, Bapakne? Jep? Bos ngaplang ngaplang oh mangga mumpung Mas Yawan ngaplang-ngaplang kanggo ngaplang-ngaplang siapa kan Pak iya Bapak Nenopi sing ana ning Singapura mangga ngaplang-ngaplang je kanggo ngormati Bapak panitia sing ana ning Singapura Mamai Amel ayo ngajak kesuwen kanggo bos Singapura iya kanggo bos Singapura sing ana ning bos Singapura sing ana ning Singapura kanggo bapane Tanto Mamai Amel Mamai Nopi wong Temulawa Mamai Nopi wong Temulawa Wong Temulawa Mamai Nopi Pemuda sing
cinta senop ning kakang ibarat tekang merang ngelebur ning sejene fokus ini kakang baik Mamai Suci Papai Nopi wong temulawak ayo mi bos Hongkong terus Mamai Suci kanggo bos Hongkong Mamai Suci bos Hongkong ning Jepang sing ana ning Jepang nok nunu sing ana ning Jepang nok nunu sing ana ning Jepang tambah kenceng duh nok nunu Mamai Elsa ibarat denok nunu Mamai sing ana ning Elsa. Jepang Mamai Elsa ngelebur Mamai ning Elsa. sejene Mamai nok Elsa. nunu Mamai nok Elsa. nunu sing Mamai Elsa. tersayang Mamai Elsa terus nok nunu Mamai sing ana Elsa. ning Jepang sinten sayang Hah? Mimi Mamai Kelly, Sudi. Mimi Olip Mimi Olip Mamai Mimi Sudi Olip. Mamai Mimi Sudi Mimi Mamai Olip. Sudi Mimi Mamai Olip. Sudi Mamai Sudi Mamai Sudi Mimi Nopi. Mamai Mimi Sudi Nopi dilanjut Mimi kanggo Nopi. yang koan Mimi Nopi ayah jelita Mimi Nopi ayah jelita ayah jelita ayah jelita cinta kadang butuh rayuan gampang Mamai Cakra Mamai Cakra papai Mamai nopi Mamai Cakra papa nopi Mamai sing Cakra. Mamai tersayang Cakra. papai nopi papai nopi wong sing Nok paling nunung sing Jepang eman Nok nunung sing sayang Jepang. papai Nok nunung nopi sing Jepang. Nok Mimi nunung sing Oli Jepang. Mimi Nok Oli nunung sing Jepang. Mimi Oli Mimi Oli Mimi Oli Mimi Suci Oli terus Mimi Mi. Suci Mimi Mimi Suci Oli. Mimi Suci terus Mimi Suci Cinta Mimi Suci kadang Mimi butuh Suci. rayuan Mimi Suci. gombal Mama Elsa Mimi Mama Olive. Elsa Mimi Olive. enak ketas Mimi Olive. tukaran Mama Elsa di ambung batu ke dijamin pasir Wong temulawak Mama Zahra Panitia. Mama Zahra Mama Zahra Wong temulawak. Mama Zahra Wong temulawak. nambah Wong kenceng temulawak. Mama Zahra Wong temulawak Mama Panitia Zahra sing sayang Mama Zahra Ayah Mama jelita, Zahra ayah jelita, sayang ayah Mama jelita, Zahra Mama ayah Zahra jelita, sing ayah jelita. tersayang Pemuda nyotot, pemuda nyotot, Desa pemuda nyotot, Bongani. pemuda nyotot, pemuda nyotot, pemuda nyotot, pemuda nyotot, pemuda Ayo, nyotot, Mi. pemuda nyotot, Mimi pemuda nyotot. Mimi Nopi sing ana ning Singapura Mimi Nopi Mimi Nopi sing ana ning Singapura Mimi Nopi ayo Mi dilanjut maning Mi Mimi Oon Mimi Nunu sing ana ning Jepang Mimi Nunung sing ana ning Jepang Mimi Nunu sing ana ning Panitia. Jepang tersayang Nok Mimi Celita, Nunu Nok Celita, Nok Mama Celita, Elsa Nok Celita, Mama Nok Elsa Celita. sing paling Nok eman Celita panitia. Mama Elsa Nok Celita, aduh Mama Elsa Mama Elsa sing Mimi Nopi, tersayang Mimi Nopi, Mama Elsa Mimi Nopi, ayo Mi dilanjut Mimi lagi Nopi. TikTok nang Mimi Nopi, sama mana nang Mimi Nopi, Mimi Sumini Mimi Nopi. Mimi Sumini Mimi Sumini Mimi Sumini Mimi Sumini Mimi Sumini cinta Bos kadang Jepang. butuh Bos. rayuan Nok gombal nunung sing Jepang, Nok nunung sing Jepang terus, Nok nunung sing Jepang. Lui enak ketas tukaran dilanjut Mimi Nopi di ambung batu Mimi Nopi jos. di jam Wong pasti Singapura, Mimi ngaplang Nopi. ngaplang Mimi ayo Nopi. Mi
Elsa, Mimi Elsa, Enopi, Mimi Enopi Mimi terus Elsa sing sayang, Mimi Enopi wong Mimi Singapura. Elsa sing eman, Mimi Elsa, Mimi Mimi Enopi. Elsa sayang, Mimi Enopi, Mimi Mimi Elsa Enopi. sing eman, Mimi Elsa, Mimi Susi, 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 Mimi Mimi Susi, Enopi. Mimi Susi, Mimi Susi, Mimi Susi. Tambah jero tambah kenceng, Mimi Susi, Mimi Susi sing eman, Mimi Susi, Mimi Susi sing borang. Matur suwun, Mimi Susi Jelita. sing eman. Mimi Jelita. Iki masih Mi, Nok Mama Nuno Jelita. sing ana ning Jepang. Mama Nuno Jelita, Nok sing ana ning Jelita. Jepang. Ayo Jelita, Mama Nok Nuno Jelita. sing ana ning Jepang. Nok Jelita. Suwun. Nok Jelita, Nok Jelita, Nok Jelita. Yang ko ya masih anang ko, tenang tenang. Iya, kone ora lakon-lakon nembang bae. Iya kaulan, tenang tenang, pasti anak kaulan Iya, kaya ang ya panitia kini lakon dikit. Kok kaulane ning badut ya? Kaulane ning badut sabar ya. Kang Mas, Isun wong ayu. kaya-kayane jagate wis sore Kang Mas. Sebab kulane watir kula bokatan dikelangi lan digulati kelawan Rama Guru Sunan Ampel Kang Mas. Sebab kula kan anak pesantren watir pokatan apa jare tangga batur iku ji anak pesantren jeng nglantra bae. Kok dikit mau krungu suarane anak muridnya Rama Guru Sunan Ampel. Gileres. Masya Allah, berarti pada kelawan ingsun. Hah? Ingsun uga muridnya Rama Guru Sunan Ampel. Dadi sampean uga muride Kanjeng Guru Sunan Ampel. Kabaran teman ketemu ning kene bebarengan doa yo. Iya Mas ya. Asale kula kelawan sampean kamon pondoke wadon uga wadon, pondoke lanang uga lanang. Kuh Kang Mas. lepakuan najan bebarengan mondok ananging beda ning tempate. Nggih ya Kang Mas ya. Masya Allah. Masya Allah, Rama Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja bareng-bareng ger. Wong wadon kang karo wong lanang dudu muhrime ora kena parek-parek. Nggih Rama Guru. Jaga samudra Kula dalem. sewise puluhan tahun ana warta kang den trima. Berita kang wis nyata. Sejatine saliramu iki Raden Paku asline. Putrane Syekh Maulana Iskak kang patutan kelawan Sekar Dadu. Nalika kambang kampul ing lautan ketemu yaiku sing nangguhi Nyageng Gresik tak didik marang Rama Sunan Ampel. Dados kula sing saestune Raden Paku makoten. Ya, Masya Allah. yen mangkanan ger Nggih. saliramu iku ibarat wong nuntut ilmu, wong baca Al-Qur'an wis katam ya. Wis wancine ninggalaken pesantren Ampel Denta. Sira ning kono arep perintah marang Rama Guru Sunan Ampel. Goleti gunung ya. Gunung sing lemahe pada karo kiyen nggih. Oh, kula kongkon berarti gunung sing pada lemah. Benjang sira julukane Sunan Giri. Hari Giri iku gunung nggih ya. Siap sira berjuang. Nggih kula bakal siap berjuang Rama Guru.
baliku ani walau ayah senajan pengertiannya ayat berkewajiban nyampaikan syiar Islam ya. Ihdinas siratal mustaqim, nodokaken dalan kang lurus. Gregah tinggalaken padepokan lan pesantren Ampel Denta. Goleti gunung kang lemah pada karo kuwen. Benjang sira julukane Sunan Giri. Nggih. Assalamualaikum Ger. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. doa yo Kula Kang Mas. ora tek sangka bakal ketemu kelawan Rama Guru Sunan Ampel. Nggih. Iki oleh weling wejangan isun kongkon gelati gunung sing lemah pada. Oh. Mulane Jadi ning sampean lebak oleh kuwi perintah. oleh perintah saking Rama Guru. Ayo langka waktu kang becik iwal kejaba seki mangkat bebarengan. Nggih mangga Kang Mas. Kula Ayo, Rai. bakal melu kelawan sampean.